Gampang Ron. Alhamdulillahirabbil alamin. Tasih ditunggu ni dulur-dulur nemplak kulon. Ngablak. Berarti jenengan isih melek. Alhamdulillah. Nggih, dulur ngablak kulon tak dongak-dongakno muga-muga isih seger waras. Gelem mersani ketoprak nek wayah sedekah bumi. Podo karo tiang tirakat, wong nek tirakat tiga kali entuk berkat utawa entuk rahmat. Nek entuk rahmat saka ngersane Gusti Allah, Pak insya Allah nyambut gawe apa wae bakal barok. Kayane saya ber, kena ibu tuku sah, gue nyekolah nobo. Ijeh turan go munggah kaji ning tanah suci Mekah Medi. Kok Mediun to? Mekah Mediun. Amin. Muga-muga dulur-dulur mriki sing gelem purunan sedekah bumi aja mbeleman, Bu. Umpama nggih, umpama tarikan 200 nggih. 200 KI 150 punjulane. Oh. Dadi 350. Sopo ngerti jare Mbah Yai kae ngandakno budal nggawa pitik mulai nuntun wedhus, budal nuntun wedhus mulai nggawa sapi, budal nggawa sapi mulai nggawa kebo. Niku pun kula jajali Bu. Dadi aku gregeten budal nuntun kebo mulai kok disangoni selamat. Rugi. Ning boten masalah kerjane baro. Kaya ngeten iki lah kula nggih seneng barokah Bu. Nyatane kaya sithik-sithik kula bersyukur dadi barokah tak nggo nyekolahno bocah winganane anakku sing kelas 4 mboten munggah. Ora apa-apa ning bijine lak akeh. Bahasa Indonesia entuk 9, bahasa Inggris entuk 9, matematika entuk 9. Didum wong telu Bu. Tapi kok telu wedding. Tapi nggih kula syukuri wong saben napa niku laku utawi jantrane menungso menika sampun wonten sing ngatur. Ngantuk sapa mang ngatur. Dadi diatur kersane Gusti niku wonten telu, pati jodho rejeki insya Allah Gusti Allah ingkang ngerten. Ni kaya ngono lho niku Pak. Pengajian kok kok ya ini. Aku melok ning kene to. Iya, kowe saiki tak angkat dadi tambur masjid. Ora apa-apa aku jejer Gus Daha. Bahasa. Kene lek dikeplak utang. Tak kira ngene lah jomblo nyek lah pensiunan. Pensiun apa? Pensiunan wong waras. Jadi insya Allah Gusti Allah bakal kamu gini. Pensiunan kok pensiunan wong waras sih lo. Nyatane. Iya be. Orang ngono kok tenger-tenger ning kono dhewe apa lagi? Aku kuwatir tenger-tenger tuh ngompol kok. Orang ngono. Dora ketan piye melok ngalap berkah, melu ngalap berkah nderekake dulur-dulur ngat kulon. Endi ngablak kulon. Ngablak kulon. Duka. Duka. Nah. Ngono lho. Berarti dulur-dulur berarti ijeh melek. Melek. Nek wong melek iki jare Mbah Yai padha karo tirakat. Nek tirakat ben entuk ber. Ah. Beras itu. Beras iku ora mbambuk kateni. Entuk barokah. Barokah ana tetembungane lemah teles Gusti Allah bakal sing balas.
Dadi nek lemah teles, Gusti Allah sing bakal bales. Lemah garing, Gusti Allah bakal sing peparing. Lah nek lemah wedi, kemawur nyawuri mripaten. Ana kok parikan lemah wedi. Lho piye enek iki ya lemah teles karo lemah garing. Lemah wedi lah ya enek ya, Pak. Pilek poso. Lah kowe mau lemah teles sapa? Gusti Allah sing bales. Nek lemah garing, Gusti Allah sing kersa peparing. Lah iki lho pertanyaanku, nek lemah wedi. Lemah wedi ya. Lemah wedi, Gusti Allah sing maringi. Gusti Allah maringi rezeki. Dadi iso peparing, iso menehi, jupuk karo lemah lempung. Lah nek lemah lempung, Gusti Allah maringi nagan sithik ning lungguh. Lah iso ngono kok golek tegak tak pulukan sange le tak ngene. Ning aku bangga karo kowe, Pak. Kok iso ning jujur kene ya. Yo sepurane yo, Pak. Sepurane nabrak ta apa? Tidak kok belah kok malah guyu. Iku kluro, kok yang guyu. Lah yo kluro titik iki ngono. Ora ana kluro titik iki. Kuku kluro. Saiki tak takoki berarti apal titik kluro. Apal. Titik nek kluro iku melek apa merem? Merem. Mosok ya? Iya, Pak. Merem ngono. Merem ya, Pak. Lah iya berarti nek kluro merem. Loh. Pitik nek kluro merem. Ora iso. Lah nek kowe pitik nek kluro piye? Karo iko. Ngono. Ora ono pitik kluro kok. Oh iya srekalan. Wis kluro delok, Bu. Mim tapi aja campruk lho kumangan kono rada lek. Cuman sanggo piro 300 tapi. Disayangi juga, Pak. Mbon. Iya. Tangi selamat ya, Bu. Ora apa-apa. Mulane kowe nek delok toprake rada soleh, nek bumi mesti dudani kok. Udah. Iki gak udanan ya. Dudani bojone. Dudani bojone. Maksud iki lho dudani. Lah sampean kok wis ngerti to, Bu? Nek dudani bojone. Lah kok iso iki? Lah kok iku bae kok. Lah yo sampean dudani bojone. Wayah delok ketoprak sedekah bumi iki tak kon mangkat sore. Aja mangkat bengi-bengi. Lah nek mangkat bengi. Ah yo dilah dudani. Dudani sapa? Bojone. Maksudnya lho, gak ukara kok serang gendah. Nyatanya aku ada kritik, aku langsung metu. Ya, terduengek gini. Wah, berarti tambah udan. Tambah udan gue, wong aku mangap rodok ketelak. Kok nambah udan, tambah. Tak kira tak nambah udan. Sering so nambah kopo udan, itu gak bisa diselaki, gak bisa disingkiri. Kalau mau so teko, gak bisa dijaluk. Sak kalau mau so gak teko, gak bisa ditolak. Ngono ya? Mergo udan itu bodoh karo rezeki. Mulane Gusti Allah menehi rezeki dulur-dulur ngablak kidul kene. Mudi mang kok ngablak. Duka, duka kulon kene insyaallah barokah. Muga-muga dadi dukuan sing baldatun thayyibatun warapun nggo kur. Amin, amin, amin. Sampeyan nek kan kiai wis pira bu nek ra delok nanggap tokak ngene iki kok. Lah mulane nyoto, Pak. Ning nopo tenan nyatakane dungamu mbok dongake muga-muga dulur dukuh kene tandurane subur makmur iki nyoto pancen tandurane wong kene subur makmur lho ora trimo tanduran wong apa jenenge mlaku sak mlengak entuk rezeki wong dukuh mergo apa syukure gedhe karo ngersane Gusti Allah ngilangno kufure ben ilang sengkalane ning gone dukuhan kene. Oh, ngono iya. Delok ibu-ibuku. Diwangi turun-turun perkara apa? Perkara apa? Wedi nek mulai juga. Jual pasmu. Eh kok teko amin. Lah mulane. Napa samura? Ogak Bu, aja nggih tengah ke kacamurat. Darine sapa mang semangan kacang asam urate. Asline nek mangan kacang iku malah asam urate medun, Bu. Lah kok iso? Yo medun. Mane kok dengkul to ning jempolan. Wong edan lho. Pripun-pripun Bu, pripun?
gampil untuk bener nih gampil gue ngabur aku sekali-kali ben ketok lucu malah lucu nih ke gua malah gerget nolong ya nih gergetan aku ya pegat lah ini wedok apa kok pegat enggak gue padu murah aku ya merangsang nih nah rupanya kayak jadu nih gue nih tayu nang gue muangkal roh tolok asal aku wong wedok bodoh lah nangis mas itu nih mana berangkai woi senanganmu kok iso kayaknya sungkan dia di ngetawang ibu ya sumpah ya sumpah aku takut tenang sih kayaknya mungkin tau lah gak roh apa wis kajung kebatut gue terus nemen wano alah kok sampai pinarak pake alah orang yang ngepek no korsi gimpun ngajep lah gak apa-apa ya ya mudeng ini berarti apa? Pinarak lah buat apa-apa ngajep lah buat apa-apa gak? Mudeng ini ya tak kok ya trokin kalau sendar ganteng sendar wong bento nek wong waras ya gak ngarah ganteng aku mulanya dia ngebento sendar kalau trokin ganteng di? Sendar ya Dari sendar. Kayak tak kok sing waras jajal tak kok sing waras. Trokin karo sendar ganteng kuwi, Bu. Waras berarti. Lah iki tak kok iki. Trokin karo sendar ganteng sendar ya. Oh. Wah, iki nutup oleh ben. Santai nggih, engko jogetan karo AA ya. Karo aku malah melok dirit ora apa-apa didongake muga-muga seger kuwarasan Pak nih ya jelas kuwarasan Ale ngene iki apa jenenge manusia sing tanpa beban kowe pengen piye gak duwe beban lah carane ya koyo iki gendeng saya aku bukan bento kan ambil sambil tahu yo sambil tahu kan apa yang kejadian. Oh, sudah mampu sambil tahu mbak di batin. Masa kok sambil tahu? Buat apa? Ini seger kenal ya pak? Iya. Ini peteran ini. Sambil tahu. Oh, edan ini. Wes saya pokoknya jagoan wong akeh lho. Pokoke jagoan. Diduk ning warung sapa ngerti kene gelem ngekei wedang terus jagongan ngene jenah ya Bu ya. Lah iya napa wong kaya nutuk nang kowe iso ya Bu ya. Wong kowe wis mbayari rugi dibodoni wong kak menyo gelem. Lah iya ra perlu ya Bu ya. Heeh. Lho iku minyak apa kok mbe ombe. Fresker ya malah mbilat. Mbok sumpah lho. Ya lagi main ini kene iki lho dandan dijak padon wong nonton ya lagi kene iki lho. Ngene lho iki tak omongi. Lha to? Berarti iki adaptasi antarane dulur-dulur kene, dukuh kulon kene, iki wis menjiwai utawa wis bersatu karo dulur-dulur Wahyu Manggala. Wis kadung-kadung akrab. Akrab pari basane apa jenenge omahku ya omahmu, duweku ya duwekmu. Ngono ya. Iya. Mulane nanggap ketoprak Wahyu Manggala iki padha karo nanggap ketoprake dulure dhewe. Mosok iya. Lho murah berarti regane murah. Murah. Mosok murah. Lah iki saiki ibuke urmane pinten, Juk? 200 ta? 200 wis entuk ketoprak. Lah kowe nanggap dhewe pira? Oh, iya lah Bu ya. Larang. Lah mulane dhuwit 200 murah ketoprake mogol. Masak murah? Nah, ini orang murah kok teko kene lah. Apa ibu? Ngeliki tahun guri tahun 2014. 2014? Pas dipanjuri. Kau dipanjuri ke apa? Sok panjuri tidak tahun 2014? Iya. Nah iya. Ditanggap meneh? Gue ditanggap borah. Kenapa sok panjuri ke 2014? Nah takkan ibu-ibu ditanggap borah? Borah. Ditanggap ora? Ditanggap, Bu. Ditanggap. Wong nek ora nanggap Wahyu Manggala mah do ndelok jarene. Mosok ngono? Heeh, rencanane ku ameh nanggap barongane puput.
Eh, sesok iku. Sesok. Cumbok gane kono iku. Aku dikongkon rene. Lah ngopo? Kan dadi pentul. Lah nek kowe dadi pentul aku terus dadi sapa? Kowe dadi gedang kana. Lah Pak Mogol, ndainah. Sing wedok ngene. Masa dadi ndainah. Ya, pokoke padha bolong-bolong sendi kan wis do ter apa jenenge wis termasyarakat. Koyok barongan kan harus dikenal karo masa. Lah iya, ancen dulur-dulur seni iya to. Nek ngene iki kan iso nyambut gawe kabeh. Alhamdulillah. Ning pancen bener kondone sampean piye? Senengku sowan nggone mbukoh ngene iki para penonton iki banget antusias. Yo akabe wong kabeh kenalan ning kono mau wis do ngerti kabeh yo ndeloke kok YouTube kuwi mau. Lah nggih, kepengin ngerti asline iki piye ya rene iki langsung. Ya wis muga-muga wae tali seduluran iso langgeng. Amin. Ya to, muga-muga iso duweni sedulur sing akeh. Amin. Mbah kula wis pokoke ya donga dinunga nggih Bu. Lah nggih. Donakno muga-muga keluarga Wahyu Manggala diparingi sehat. Nggih. Tanggapane matur nuwun. Audiomu iki mantul piye? Alah koyok gak roh leh leh. Suaramu goblok lho Pak. Aku iki ngejak dagelan kenaun. Sopo? Mulan gak tau Pak ini metu dise. Sopo iku? Tengah cipai Sariman nular. Rene dek. Rene dek tak warai nangin dagel. Ini lho Bu. Cik ngobrol gurau. Dalam? Dalam. Dalam. Kok kaya mau batang. Teng klemprak. Oke, kok nyetel KTP. Mulane apa sampean? Zaman corona nyetel kaset. Mulane apa? Wong sing pating kereta iku maksude sing kena penyakit kan gak entuk metu aku. Iya. Kalunge pating klemprak. Kalung ora tau sikatan iki, bodi tekan mati. Kuning. Lah rupane kuning ora tau sikatan kalung. Iki emas, emas kuwi tuku pirang gram? Iki 5 gram. Lah tuku emas gram-graman. Aku lho niat tuku kilonan. Mlebu ami lho. Ono tuku masuk kilon apa? Kilo. Kilonan. 45 kilo. Tak mbokno bojoku mlane bojoku gak kelar mlaku. Bungko. Gedeng. Wow. Aku dange, aku dagelan latihan gak paham mau. Lah mulane gerjep sinau iki. Mboten pareng ngoten kareke ketinga. Sing sopan rada maju kenalan kali Ibu. Kenalan kenalan kenalan. Nek mau sesuk sekolah lho ora kalen melek bengi-bengi lho ya. Engko nek bandake langsung bubuk ijek. Mang ngaji ta ora? Mboten. Lah kok ngaji kena apa? Sakit. Eh sakit gak diperiksa nang dokter ta? Wotan sakit hati. Wotan sakit kok hati. Wotan ku wong sakit hati niku perkara napa? Kalau ditinggal bojone. Lore. Bojone niku kesah urip e, Bu, ditinggal. Oh, iya ya, nggih nek niku nggih pancen. Napa niku kesah cilik, Bu, mulane dilimpah bojone. Nek wis ngantek akhir dewasa umur 25 tahun baru nikah. Lah lagi 16 tahun nikah bojong tolong kancana. Syukur kowe diunggah kowe. Iya yo Bu. Bilai topik wanita. Jangan jengkol di seruput kire. Maksudnya Mas Mogol jangan kure. Maju maju. Ayo latihan ngomong, latihan ngomong. Nih, sembari sopo itu lo sembari. Belum masuk milik katut bari. Ada nih kita yang milik bari apa?
Agege, matur sembahduwun. Nggih, mugia tansah winantu Basuki dinangin. Amin, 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 amin. Keluarga besar Wayu Manggolo. Nggih, pangapura nalika taun wingi wonten dukoh etan. Wis sabut cumuk guyu ae ben latihan ngomong kok. Ben latihan ngomong. Ben aku wis sabut. Tujune lungo yo ben lungo ora tak rembuk. Wis sabut untah cilik rabi ngene kandhane. Kakek Joko telung jumuah mlete mraung. Mulane ya, tapi aku jujur lho Pak. Aku salut karo Pak Mogol saiki. Ngapa? Tak benerno nek saiki dene gawe audio sak menit gedine iki tak benerno. Ini rasa aku gak penak. Iki tenan Pak, nek gak penak dijebno. Pak Sender, tenan, iya iya. Aku jujur, aku seneng ati. Nek Pak Mogol ngopeni salon sing megah kaya ngene iki aku seneng. WM audio pripun? Penak mboten? Wah, tes luar biasa. Salone sae napa sae? Salone sae napa sae? Monggo kita sareng-sareng nguji ngersane Gusti Allah dipun berangkataken salon pun. Lho kok kalau mau mati, maksudnya pindah neng keragan? Neng jujur saya sih Bu, aku mendukung sampean. Alhamdulillah. Koyok nyalon lurahe mbok dukung. Tak dukung sebabe apa ngono? Sebabe kok klopo iki? Sebabe wis gelem ngopeni audio. Audio. Luwih becik ngopeni audio diragati ketok wujute. Terus, ya ta? Yeah. Sing maune elek diragati ketok wujute. Dadi gone dhewe kenanggo nyambut gawe. Lah timbangane ragati bojone tukokno HRV dirawatno ning gone salon ketok ayu malah dicolong kancane dhewe. Iki berarti ora tau ngrungokno kiai. Ngrungokno kiai piye? Dinama amalu biniat samu bareng apa wae gumantung niate. Al ikhlas kul hu Allahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakulu huwal ahad. Nek urat ikhlas, ikhlas nek nguri aja mbok kei ahad kontoku sekarat ngono. Yo Bu yo, betul iku aku dibenerno. Iki perkara apa? Ora. Lah sing nyekel sapa lu? Lah nek sing nyekel sapa kon sombok perkarane iki mang. Duh. Kok teko surat ikhlas sih lho? Duh. Lah iya, kowe tak ajari ngaji jari kepengin dagel iki. Nggih. Lah, dagel iki aja mung nganggo guyon, menehi pemikiran karo dulur-dulur jarine Mbah Yai ngandakno. Dalane swarga iki yo termasuk iki, ngilmu sing bermanfaat. Mbok do, mbok kei ngilmu insyaallah dienggo karo dulur-dulur kene. Lah iya, apa wae dawuhe Pak Yai nek iso di tindak, ditindakke. Contoh kaya surat ikhlas. Apa-apa kudu ikhlas. Terus ana nyenunen kae kebersihan adalah pangkal utawa sebagian dari iman. Iya. Mulane bojo mbok resiki. Mergo iman ben kuat. Ben kuat. Ngono. Mulane ngragati audio, diragati ketok wujute. Tinimbang jati wujute. Sing sabar. Aja-aja jenenge apik mogol kok boleh sabar lah iki. Mogol. Apik mogol. Bila itu wis wae. Aku ki tak gagel yo, Lek. Aku aja kumbah terus kok kuwet pingane. Gak wis gagel karo sapa kono apa-apa sepelan. Yo. Wis aku tak. Assalamualaikum. Mau. Sampai ini kudu ngerti bos, bukan selalu setan itu beragama Islam. Sopo ngerti dia agamanya Kristen yang lebu. Mulanya diwacaknya ayat kursi gak hilang wong agamanya Kristen. Sampai aja sering-sering takon karo wong bintu ngeneki. Kenapa? Mulanya kek mau aku gak wani ngeloroi. Perkaranya? Rodok rata sopo. Perkaranya aku tau kewirangan pokoknya wong bintu ngeneki. Masa? Ya nyuruh saya waktu jujur tahu edan nomor tombok togel iya iya tombok ini atau metu yes. Nah badanku kan nek takon wong bintung udah dikei nomor sekarang pada wong bintung tak takoni nomornya metu piro le nganti suwi itu ora dijawab
tak lakoni nomre metu piro lek ora dijawab. Lah terus bareng ben telu terus dijawab. Nomre metu piro lek jawabe terus ngene. Piye? Aja takon aku bento ki perkara nomer. Ya bener nek kowe nemen. Lah wis kaya aku ra pati maning loro. Nomre metu piro, Pak? Sama-sama. Bareng. Iki kaya sing tak takoki nang kono mau. Ning pas aku ape nang dukuh kulon rak gak ero. Bareng aku teko sing kono dalan bendol. Bendol katot. Bendol katot. Bendol wis metumpuk takokno terus. Bendol katot. Bendol katot ora takok mau. Ya penopo iki? Jawabane ku ngene. Dalan teko nang dukuh kulon pundi, Pak? Jawabe ora ero. Jadi aku takok iki, Pak. Jawabane ora ero. Ora ero. Kowe mbek awan metune ndi? Metu bendol katon apa ora? Kowe ora apa ora? Ora. Lho, patogan iki. Ya Allah, bapakku ya Allah. Sak metumu mandi. Ora ora. Lho, ya Allah Gusti. Bapak wafat yo, Pak. Saiki tak takok. Wong pintu karo sing nakoki luweh nemen ndi? Nemen. Ya, iki langsung kadhe dhewe. Berarti luweh nemen sing nakoki. Reti nek bento kok ditakoki. Berarti kowe bento. Ya Pak ya. Lho, kok malah melok aku. Lah kok ora aneh. Kowe gara. Ora, nah iki ya padha ae wis pokoke dagelan Banyu Manggolon iki bento. Iya. Wah, sedekah. Oke, syukur karo dalem Allah. Amin. Sedaya pinaringan selamat, pinaringan amin. Amin. Apa yang kita ucapkan muga-muga selalu diijabahi kareng kersane Gusti Allah. Amin. Sukses selalu kangge dukuh kula. Dukuh kula khususe ngatanu khususe dukuh kula ngablak pada ngablak pada umum. Amin. Muga-muga sak ramenge anakno tasakuran sedekah bumi pinaringono gemah ripah lor jinawi. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Wargane sehat kabeh. Amin. Sing bebojoan aja nganti koyok toh api. Koyok toh, bos mau kelas. Kau tutup kono, Bu. Kata kono kok disadap dari. Aduh nanti ada sing pegatan dah. Amin. Mergowong pegatan lu aslinya kepen. Keloro. Koyok toh api. Tapi yo rekoso, Bos. Rekasane yo napa, Mas? Lah KTP mu tulisane iki. Tulisane saiki duda seumur hidup. Mosok ngono tulisane. Lah KTP-ne kok. Iya le. Iya bos, seumur hidup. Bareng aku untuk KTP anyar tulisane saiki dudu seumur hidup. Tapi aku tak takon, tak jawab. Dadi dudu iki penak ora? Asline yo penak asline. Penak, penak. Penake piye? Ora jujur mawon. Asline nek biyen aku selalu dikekang. Heeh. Mosok kowe dikekang terus ngene. Mekang, mekang kok iso. Aku tak dikekang. Ya biasa dirampe lunga sithik ngono ditakoni, "Ayo, apa nanti, Pak?" Ora bebas, ora bebas. Bebas. Saiki mau wetan, mau kulon, mau kidul, mau alor bebas. Wah. Berarti penak, penak gitu. Anten saya itu mboten kok kula sombong. Heeh. Dudu rong genep setahun melu, telung sasi. Lho, jek. Syukur mati jen sejak treknya ditukoke wong Pak Jiru ditukoke wong berarti penak gitu Pak penak dari duduk mbokku pegat ya Pak wah blok mbok macam madu era umum ini jadi duduk penak ada unen-unen kayak lo ya unen-unen ini ngantur tebu digawe gula maksudnya bonjone moga layu digawa konto enak aku ini jadi duduk penak lho Pak penak apa nih? Mulai orang enak sih gak ada wedang buka lawang komplangi rasanya ini dodo makselom lah kaya aku mulai langsung buka lawang orang ketang ruwek-ruwek rambutnya kosok bokur rambut rambutnya alah wong tangi turu rong raup rong apa buka ngebuat ruwek meripatnya rokok sipit lambe ini donget bapak pulang lu ngono sing tak gumun ini siji lah ngerti nek mbokku ngono kok gue setia karo mbokku lu setia dari nimbah yai tekek ditaleni majute najan bojo elek kemateni bu ngono apa nih?
Saya ngantuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Eh, sing ngedungani ku sapa? Ilang, kok ilang? Eh. Niate meh rusak. Rusak son ta opo? Wes, ilang. Ambles. Walah kok. Salah jenggot. Ayo re, persiapan. Ya. Persiapan bersama setengah telu dan sahur. Ini aja Bu, musiknya yang ditata Bu. Nggih, ngentosi ngentosi mik. Nggih, pandake yo ngantuk pas wong ngutang tuku iki wis koyo. Mun iku tekan omah jebul jaru-jari sing wedok. Lah kok dijari-jari pendak penggawean sendhe kok tumpu. Ora roh takake penagane. Wis pokoke nyuwun dongane bapak-bapak kula, dulur-dulur kula teng Wahyu Manggala diparingi seger waras sehat nggih Bu nggih. Amin, amin. Ijin nganti wulan September Bu niki Bu. Bodho ketiga sing winginane bodho ketiga ngantos wulan September wulan 9. Mboten nonton lerene. Kula mulai ngantek lali omahku madhep nonti karo. Aman ya aku ganti bojo kok. Ganti bojo wong kowe mulan ning tinggal tinggon. Ide ora. Oke ya, ya kita hibur dulu. Spesial kanggo dulur-dulurku ndukuh kula tercinta. Amin. Oke. Napa Bu? Pedang kuning. Spesial.